tansah marep pamoring suksma sinukmaya winahya ing sepi sinimpen telanging kalbu pambukaning warana tarlen saking lip layaping ngaluyup mengo kang tutuk ira Begawan Bagaspati katon kang caksu murub sak mrica binubut saksana sang Narasoma mandeng ana daya mijil saking larapaning Dyan Narasoma manter saksa dalanang ngeles jroning caksu wau to icaling candha birawa manjing saryaning sang Narasoma sareng kalian muksane sang Bagaspati Ngger Narasoma anakku wong bagus aja geter atimu ya Ngger ya mung kowe kang bangkit nyuwarganipun Rama nanging ketang tresnaku marang mantuku Ngger aku ora bakal inggal manjing ana loka baka Ngger Narasoma aku tak ngenteni ing bukur pengharip-harip besok lamun wis winanci kowe kundur ing kasuwargan tak derekke ya Gus wis sing ati-ati welah dalah Raden Gus Pandara surem dewangkara kingken ler manguswa kang layon denya ilang memanise wadananira layong kumel kucem ora nyomaratane Raden wonten napa kapidara? Wonten napa Raden? Rama Penemban wonten pundi? Inggih Gus. Niki wau wonten pundi? Rama Paduka Penemban Bagaspati lan Paduka wonten menapa? Yayi. Lan sira Kakang Semar, aku ora bisa kandha. Malah kepara dina iki Kakang Semar, bingung ing atiku aku kepengin ngenggar-enggar penggalih. Nganti Ayi Setyawati kondur ing Mandaraka. Lan aku ngaturake panuwun marang sira Kakang Semar lan anak-anakmu wis kepareng nenuntun aku. Mula Kakang tak jaluk ora jeneng aku nundung. Sira Kakang enggal prapting ngestina kabeh luputku diagung pangapuramu ya Kakang. Inggih. Menawi kepareng Paduka ngaten, inggih kula nyuwun pamit. Wonten lepat kula sak anak kula diagung pangaksama nggih Gus. Iya Kakang. Malah rene ya Kakang iki ana dhuwit 400. Nyodumen wong papat. Nggih. Pundi-pundi. Iki ora apa-apa, iki mung nganggo tandha tresnaku marang sira Kakang. Nggih, sembah nuwun. Sampun nyuwun pamit. Sing ati-ati Kakang. Sik, ning ndi? Gareng rene. Piye mo? Ayo awake dhewe ndang bali. Wis rampung kewajibane sing nderekke Ndara Narasoma. Iki mau ana dhuwit 4.000. Didum wong papat aku wis njikuk 1.000. Nyoh, sing 3.000 dumen. Wah, wis. Kon dhuwur gemrojok. Kan iso karek itir-itir. Truk. Apa? Nyoh kene. Iki ana dit ya ta. Iki mung karek 3.000
Didum wong telu. Iya. Iya. Bagong, ya manut 3.000 gorene. Kosek. Utangmu karo aku 1.500. Petruk nyilih dhuwit nggo nguyuh ae 1.500. Wis sah. Sedulur iki nguyuhi diitung, Gong. Sok aja nguyuh ning gone gareng. Kae malah ngungkuli terminal. Semen dipangan dhewe kono. Wong ayu tak boyong kundur mang mondoro kok monggo kula dherekaken Raden. Soroting pandam sumuluh hamadangi jroning pasarean ngenani wadana remu-remu kalingan ngangrangan Sang Dyah Manah hengkung sumungkem guling Ya jagat ya Dewa Bathara Menggata putraning Sun nggih Madrim upama ta sira iku bocah kapelalah tak gendong sun lela-lela nanging gandeng sira iku wis diwasa banjur kepriye nggonku minangkani penangismu rena wengi sing tok tangisi mung perkara lungane kakangmu wong wangkot kae kang ora melu marang pituture wong tuwa mbok becik kowe mundhu ta gateng kencana mesti tak turuti nini Rama piye kula nyun pamit nggih Rama lho mengko dhisik arep menyang endi badhe ngupadi Kakang Narasoma sak pinanggihipun Rama lah yen ora ketemu keduwong kula nderek pejah Rama weh aja nini aja putraku iku mung loro kowe lan Narasoma Narasoma ora bisa dadi atine wong tuwa lah kok kowe malah arep melu ngrusak marang atinipun Rama iki kepiye malah sarantekno yen titi wanci mangsa rikalenggane iki mengko Kang Mas ora kundur wiwit dina sesuk-esuk Rama bakal ngupaya dhewe mendrani Kakangmu Narasoma lir sapot ingsun tumiling hangulati puspita medemendah kang warni kowe ladalah geter jaba kae ana apa lho lah kae rak Kakangmu Narasoma to iki weh lah wis kundur nganti sapa kae
Oh, nggir. Narasoma pun Rama njaluk pangapura ya nggir. Awit rikala semana pun Rama agahan nundung kelawan sira Narasoma. Kakang, aku kangen kelawan sira Kakang. Aku meh wae arep sumusul tindakmu lho Kakang. Iya. Yai Madrim pun Kakang ngaturake gunging panuwun semono kasok ing katresnamu marang pun Kakang. Rama sungkem kula Rama. Ya, Narasoma wis tak tampa. Pangestunipun Rama kebataman ana inggih. Sanget anggen kula pundi? Lho. Gosik to. Bocah wadon iki sapa, Nggir? Inggih. Menika jatuh karami kula Rama, nami penendang Pujawati inggih Setyawati. Weh, wadalah. Yen ngono iki mantu kuwi. Inggih Rama. Sungkem kula kunjuk Rama. Ya Nini. Wis tak tampa pangestu kutamana ya Nini. Sanget anggen kula mundi. Nggih Narasoma. Kepriye lara-larae sira bisa ketemu kelawan Pujawati? Gek kowe lunga menyang endi? Inggih Rama. Kepareng matur. Rikala semanten boten nama kula menika nukarta dawuh Paduka Rama Prabu. Namung ngetanging manah kula menawi ta kula purun dhaup kamangka kula dereng anggadhahi sifat kandelan kula dereng pana ing bab ngelmuning kaprajan. Kamangka kula paduka kudang supados anggentosi anggenipun Rama Prabu ngasta pusaraning praja ing Mandaraka. Mila kula sumpah kula mboten badhe palakrama menawi kula dereng mumpuni ngreh kasudebian saha mumpuni ngreh ilmu kaprajan. Sabab purun boten purun kula ing benjang dados pepayung ing negari Mandaraka. Mila menawi boten jangkep sangu kula tartamtu boten saged hanyembuh kawibawan Paduka Rama. Waduh. Wah, pancen anak anu nganindita. Dene kowe tansah rumeksa kuncaraning praja Mandaraka kene. Banjur kepriye, Nggir? Inggih. Rama, rikala kula katundung saking kedaton kula lumebet ing madyaning wana Dedaka pengajap ndadar ketrima ing gesang kula. Ndilalah kula ing lebeting wana pinanggih kalian Kyai Semar sak anakipun. Sakala Kyai Semar njampangi lampah kula. Nedengipun sami lumampah kula pinanggih kalian Pandhita Yaksa para Begawan Bagaspati. Manut pangandikanipun Kyai Semar, Begawan Bagaspati menika tasih pepunden kula. Iya, pancen kepara nyata. Pancen kepara nyata lampun Kang Bagaspati ku kengrakaning pun Rama. Lah banjur priye, Nggir? Inggih. Rikala semanten Begawan Bagaspati ngupadi dhateng kula awit kula badhe kapundhut atma mantu. Kula lajeng kadota ing pertapan Giri Belah. Kula dipun dhawuhaken kaliyan pun Pujawati menika Rama, saha kula sampun pinaringan sifat kandel dening sang penemban Bagaspati Rama. Weh, ladalah. Ora nyono lamun iki malah aku iki besanan karo kakangku dhewe. Jebul Pujawati iki putra keponakan. Ya. Lah banjur wakmu Bagaspati ana ngendi? Wah, mendah senengku kaya apa aku ketemu karo besanku. Nuwun sewu Rama. Siwa penemban Bagaspati. Seda Rama. Kaget risang kabirang rangkul ginempit-gempit. Ladalah. Durung nganti aku ketemu besan teko Kakang Bagaspati wis disiki seda.
Narasoma, banjur kenapa sedane wakmu Bagaspati, he? Kenapa? Kula mboten saged matur Rama. Narasoma, matur. Sedane wakmu kenapa? Aja mung meneng. Apa ana sing tok delikake bab sedane wakmu? Narasoma, matur. Cocobang maling wengis kumedhot padon ning lati. Narasoma, Narasoma. Kowe iki didangu sebab apa sedane maratuwamu Kakang Bagaspati? Kok mung meneng wae? Aja-aja gek ana sing tok singitake magepokan kelawan sedane Kakang Bagaspati. Gelo atiku, gelo. Wis kelakon duwe besan durung nganti ketemu. Kakang Bagaspati wis murut kasedan jati gek sedane Nyolowadi. Narasoma. Narasoma, rungokno. Yen nganti kowe ora bisa golek ijol besan, aja kelakon tak tugel kowe lah dalah. Salami mung awas eling eling lukitaning alam dadi wedyaning dumadi supadi nirhing sangsaya yaiku pangreksaning urip ya jagat Dewa Bathara wis trep yen Rama Prabu duka kelawan aku awit rumangsa gelo sebab ora bisa ketemu kelawan besan. Malah kepara maratuwaku wis seda. Gak kepriye nggonku arep matur wong aku dhewe ya rumangsa bingung sebab sedane maratuwaku. Iya. Mongko aku kudu bisa goleke ijol besan. Aku krungu lamun wektu dina iki ing Mandura ana sayembara pilih raja putra ing Mandura Dewi Kunti Talibrata. Ya, aku arep njajal mupu sayembara ing Mandura. Mbok menawa iki iso dienggo ijol besane Rama Prabu iki. Mbegegek uga gembel-gembel sak dolita lae. Menika ngasti kadik guru kula Raden Mandu, Raden Drestara dalah Raden Widura. Ingkang pinanggih wonten ing margi, kula nyuwun pangapunten Gus, randhat anggen kula sowan. Iya, Kakang Semar ora dadi apa. Malah sira tak jarwani lamun wektu dina iki ingsun kadhawuhan dene Kanjeng Rama Prabu Abiyasa kinen mupu sayembara pilih ana ing Praja Mandura. Nggih, kula nderek bingah dene semanten kasok ing katresnanipun Kang Rama dhateng para putra. Sampun wancinipun Madukandara kula tetiga ngembat watangi sak nginggiling turangga. Mula ayo Kakang sira jampang ana kang dadi lakuku. Lan aku nyuwun pangestu muga lebeng karya lan aku bisa sembada mupu sayembara. Nggih, monggo Gus kula dherekaken Den.
Ngger Basudewa lan sira Arya Prabu para raja Narpati Handher ngebaki ngalun-alun. Mula wis titiwanci kudu enggal kawiwitan sayembara pilih iki. Mula enggal kabuka nggih ngestaken dawuh Rama. Kunjuk dateng para raja Narpati. Nggih. Ingkang Maha Utama, kula ngaturaken gunging panuwun dene Paduka Sangya para raja Narpati dalah para satriya sampun nglebeti sayembara. Mugi kawuningan saklebeting sayembara boten kenging damel kisruh. Sedaya kedah manut pernatan ingkang wonten. Sinten ingkang kinalungan Sekar Melati Rinonce dening calon pengantin putri inggih menika ingkang unggul ing sayembara pilih. Kanthi tengara bendhe tinabuh kaping 3 pratandha sayembara kawiwitan. Yo. Wah. Nuwun. Sang Prabu Basukuntri dalah sagunging para Narpati kepareng nepangaken kula Narendra saking negari Tawang Gumiwang, kula Prabu Mandraspati. Kula kinten sedaya sampun mireng nami kula. Awit kula menika ratu ingkang kondang kalau kengrat kesugihan kula sak pratelon jagat niki. Kula menika ratu sugih turut masih Jaka Kumalakala. Prasetyaning manah kula mboten badhe palakrama menawi mboten kaliyan putra Mandura nenggih Sang Kuntri Talibrata. Sang Dewi Kuntri kowe ora perlu kuwatir. Lamun dadi garwaku bakal tak iyasake taman kang endahe ngungkuli kayiwangan. Iya Sang Prabu. Ngaturake panuwun dene sira wis melu mupu sayembara ya mung sira kudu mirengake pangandikane Kakang Mbok Kuntri. Sira tinampa apa ora? Kakang Mbok. Piye Yai? Menika Prabu Mandraspati ingkang badhe nglamar paduka Kakang Mbok. Yai, yen manut pamawasku nitik saka blegere ratu iki pawakan kethuk ungker. Yen mangan njaluk seger nang lamun ana rejeki mesti disengker. Toradakane mesti manggan mara tangan. Mula aku ora bisa minangkani. Oh ngaten nggih. Sang Prabu, purun to, purun. Mangke rumiyin to. Nyuwun pangapura dene Kakang Mbok Kuntri durung bisa minangkani panyuwunmu. Lan wektu iki durung bisa milih paduka Sang Prabu. Wah, ora dipilih ora paten. Golek wong wedok liya. Nuwun kunjuk dateng Sang Prabu Basukunti calon mara sepuh kula. Tuwin calon prameswari kula kepareng nepangken
Kula Narendra saking negari Ngremapura nami kula Prabu Grana Belang. Sang Prabu Grana Belang. Nun. Sinten ngayi klambi abang? Wo jampeng ratu iku. Lah nggih, kula pancen ganteng, Paduka menika sinten? Paduka menika sinten? Aku Harya Prabu, adine Kakang Mbok Kunti. Oh, tak kira ku nek adine. Sakarepmu. Kula badhe nglamar Dewi Kunti. Nadyan bojo kula menika 40 nanging menika selir sedaya. Pengangkah Sang Kunti kula dadosaken garwa prameswari. Yen gelem tak rabi omah loji kari nggoni jaran teji kari numpaki. Yen kelakon dadi garwaku bakal tak sajeni merang tetanireng aja nyambut gawe. Iya Sang Prabu, serantekno aku bakal atur menika kelawan Kakang Mbok Kunti. Pripun? Serantekno. Nggih. Wah, dadak bengok. Kakang Mbok menika wonten ratu nami Prabu Grana Belang. Piyambakipun sampun anggadhahi garwa selir sekawan dasa. Iya, Yayi. Lamun ndak sawang kuwi ratu tok emis. Seneng nganggo dolanan wanita, mula aku ora bisa nampa. Oh nggih, nggih. Sang Prabu, wah, matur nuwun. Apa to ya? Sang Prabu Kakang Mbok Kunti ora kersa ngladeni kelawan Sang Prabu, mula sing gedhe pangapuramu Sang Prabu. Oh ya wis to. Ora tinapa apa ya wis. Wah, aku mau kencan karo Narsa, areng guyangan ayo. Kaya mangkono. Wis kathah para raja Narpati kang tan binilih diri Sang Kunti Talibrata. Ing mangke gentosa raja putring Mandaraka Raden Narasoma ingkang ngarsa mupu sayembara. Kacarita dupi Sang Narasoma lumebet ing pepanggungan kaya kasembuh dayane ngaji tilaraning Sang Begawan Bagaspati. Ketingang wong kang prabane dasar tuhu satriya pekik ing warni. Kaya kena jemparing ing Hyang Matmata. Dewi Kunti kang tan jarak lon-lonan mandhap saking pepanggungan giya anyaketi hangalungaken reroncen melati dhateng Sang Raden Narasoma. Mulat sangya para raja Narpati ger surak gemuruh pratandha prastawa pamilih Sang Kunti. Oh, yo, hey, hore, hey. Melah salah. Kantri Kakang Mbok wis ngalungake reroncen melati kelawan Raden Narasoma. Mula saka iku sayembara pilih wis prastawa. Lan tumibaning pamilih kelawan Raden Narasoma. Mula Raden gandeng tumibaning pamilih kelawan sira. Ayo daya-daya sira ndak larapake ana ngersane Kanjeng Rama Dewa Ji. Monggo Raden.
Kanjeng Rama Dewaji kula ingkang sowan. Iya. Kepriye nggih Raya Prabu? Menika sampun prastawa sayembara pilih ingkang kagelar. Pranyata Kakang Mbok Kunti ndawahaken pamilih dhateng Raja Putring Mandara Raden Narasoma. Pramila mangsa borong paduka Rama Dewaji. Ya. Mbok menawa wis dadi pestining Sang Hyang Purba, mongko nalika lairing Gandama ning Pancala ingsun lan Yayi Prabu Mandrapati iki tau sulaya. Temah memungsuhan lah kok malah saiki dadi besan. Ora jeneng weleh to iki. Iya to iya, kulup Narasoma, beja kemayangan tumibaning pamilih Kunti tiba marang sira nggih Narasoma. Lan karo ngenteni wektu kang prayoga dhauping penganten sawetara sira ndak keparengake semene ana ing Mandura sawetara. Prabaning Satriya Ngastina ketiga. Manguning tias mung winangun hening manungsa ling nala mung wesik kewala weladalah sabubaring sayembara teka iki ana satriya kang prapting ana Pendhapa Mandura. Nuwun sewu paduka menika rak putra Ngastina Raden Pandhu to. Inggih wa Prabu, kula kang putra Pandhu dene menika Kang Mas Drestarata dalah Yayi Widura. Weladalah wonten wigatos ingkang pundi dene paduka Raden rawuh ing Mandura? Inggih wa Prabu, darunaning manah kepingin anglebeti sayembara pilih. Namung sareng sampun dumugi ing Mandura pranyata randhat sowan kula ketitik sayembara sampun prastawa. Gandeng sowan kula menika randhat. Mila anggen kula sowan menika namung mertuwi dhateng pepunden ngaten kemawon wae. Adalah inggih nggih mboten dados menapa. Malah ngaturi pirsa bilih Raden Narasoma wingking menika calon temanten kakung Raden. Kaget risang kapirang renangka kinempet kempet dosaret naning bawana ya si tukang walang ati ya si tukang kudu garing ing jagat Dewa Bathara. Pandhu ora susah kowe ndadak etok-etok mertuwi marang Mandura. Mong padune kowe kecelik, upama ora kecelik kowe ya bakal milik marang Kunti. Upama kowe melu sayembara tumibaning pamilih ora wurung ya mung nyaku. Upama kowe njagake dipilih sing tok ndelke apamu, apa tengingmu kuwi? Sing tok ndelke apa kakangmu sing wuta kuwi? Apa adimu sing gejek? Pandhu, saiki ngene wae. Mandura ana sayembara kang kapindho. Ora mawas menungso. Sapa wae kang bisa ngasorake Narasoma, ya kuwi kang menang garwa Dewi Kunti. Apa iso tak percaya cangkemmu? Ora watak itu tak dilat meneh. Kula aturi sing ayo metu njaba dene. Wela kepiye iki? Durung nganti dhaup kok wis gumendhung watake Narasoma. Arya Prabu, metu wae njaba nek senana sendika Rama Dewaji. Das pundi, Gus?
Kakang Semar salugune wis telat nggonku sowan mupu sayembara. Nanging jebulana sayembara kang kapindho. Sayembara napa? Sapa wae kang bisa ngasorake Raden Narasoma iku kang sembada mboyong Dewi Kunthi. Awit sayembara kang sepisan kang bisa mupu Raden Narasoma lan praptaku iki dianggep ngina marang Narasoma, mula Narasoma ngedekake sayembara Kakang. Nggih. Menawi paduka perang tanding kaliyan Narasoma, paduka kok ngumbar kasekten paduka badhe kawon. Awit piyambakipun mentas nampi Aji Candra Birawa tilaraning Resi Bagaspati. Prayogane kepiye? Sampeyan matek Aji Malaya bumi kemawon, Narasoma panjenengan tancepaken wonten bumi, kersane mboten saged ebah nyun mengestu Kyai. Ayuh Narasoma. Bangga yen kowe bisa uwal saka cepitaning bumi kelakon tak sembah diri-diran. Wah, lah keparat. Pandu. Pandu. Dudu wong lanang kowe. Ayo, ungelno dadamu. Aja mengkene caramu. Ayo, aku walono. Aku walono Pandu. Ora bakal tak uwali kelakon tak tandur selawas murid. Oh, Raden Pandu. Iya. Aku ngakoni keluputanku. Aku ngakoni lamun wis asor kelawan sira Raden Pandu. Nanging aku luwarana ya Raden Narasoma. Aku gelem ngluwari saka cepitane bumi maton sira wis menehake Kunthi kelawan jeneng ingsun. Gus, ampun mung Dewi Kunthi. Niku duwe adi ayu. Jenenge Madrim. Masuwun Gus. Pun to, kula jamin. Pun kaya Hartini meneh. Wong tuwek sabane ditutke bocah barang ora genah. Ayo nek arep ngene iki arep ngopo? Ora apa-apa. Aku mau ngeki wawasan. Wawasan ndadane aneh. Narasoma, apa Raden? Malah ora mung Kunthi kang tak jaluk kepara adimu Madrim muga tak suwun. Lamun sira gelem minangkani kene bakal tak uwali penandangmu kuwi. Kowe ladalah malah adikku barang kanggo tombok. Iya Raden. Aku ora bakal ngebotan. Kepara sineksen jagat saisine lamun Kunthi lan Yayi Madrim bakal tak pasrahke minangka dadi boyonganmu Raden. Kepriye nggih Narasoma? Inggih Rama Prabu. Kula sampun ngrumaosi asor yuda kaliyan Raden Pandu. Mila lilah dalem hamba suwun mugi Kang Putra Kunthi kapasrahna kaliyan Raden Pandu. Awit inggih namung Raden Pandu ingkang kuwawi mupu sayembara. Weh ladalah. Iya. Kunthi, kula wonten dawuh Rama. Kowe ora kabotan to ngladeni Raden Pandu? Inggih Rama, babar pisan boten inggih awit Raden Pandu ingkang sampun saged mupu sayembara
Mila sampun pinesti kula kedah kaboyong Raden Pandhu. Ya, pun Rama anekseni bab lelakon iki. Mula Narasoma, ingsun kang dadi paseksen nggonmu masrahake Kunthi kelawan Raden Pandhu. Iki tampanono, Pandhu. Raden Pandhu, aku pasrah Dewi Kunthi lan adhiku Madrim minangka dadi boyonganmu Raden Pandhu. Sineksen Rama Prabu Basukunti. Iya ya Raden, banget ing panarimaku. Uwa Prabu, kula ngaturaken gunging panuwun saha keparenga kula nyuwun pamit wangsul dhateng Astina. Saperlu atur wuninga kunjuk Rama Prabu Abiyasa bilih kula sampun sembada hamboyong sekar kedaton Mandura. Ya nggih Pandhu, aku mung titip ayamana Kunthi ya. Lan taklimku muga katur keng Rama Wiyasa nggih sendika Prabu. Sing ati-ati Kunthi, sing pinter ngladeni garwamu Kunthi. Semanten dipun putra Narasoma kepareng yen pamit kula badhe masraken adhi kula Madrim dhateng Raden Pandhu. Ya, sing ati-ati Narasoma. Mangkoto kadang ingsun Yayi Gendari lan sira Suman. Kula wonten dawuh Prabu. Inggih wonten dawuh Prabu. Budal sapa ing Plasa Jenar pengangkahku bakal mupu sayembara pilih putri Mandura kang aran Dewi Kunthi. Nanging tinemune sayembara wis rampung. Lho, sapa kae? Ana pating gruduk, ana putri loro kang tak sawang. Wah, wangune satriya kang sembada mupu sayembara. Tak cegat tak rebut iki. Ana Narendra kang ngendhek marang laku ning kreta. Sira iku sapa Kisanak? Yo, ingsun iki Ratu Plasa Jenar aku Prabu Gendara. Bali takon kowe sapa? Iki raja putra ing Astina aku Pandhu Dewanata. Duwe karep apa sira nyegat marang lakuku? Apa wanita kang ana kreta kuwi Kunthi? Putri Mandura. Dasar kepara nyata. Duwe karep apa? Entuk ora entuk Kunthi tak jaluk. Kena njaluk Kunthi waten wis gumlundung mestake. Wah, kewujudan penjaluk kuwi.
Anya iki pusaka pulanggeni tadhauna. Koko Prabu. Walah dalah. Koko Prabu. Paduka ngrumiyini. Seda Koko Prabu. Iki ana wanudya. Manggota wanudya sira iku sapa? Dene tawang-tawang tangis anangisi kelawan Prabu Gendara. Inggih Raden. Kula kadangipun anem Koko Prabu Gendara nami kula pun Gendari. Dene menika kadang kula anem pun Suman Raden. Iya ya Gendari. Sing gedhe pangapuramu dene jeneng ingsun wis nyedani kelawan kakangmu. Awit kakangmu bakal ngrebut kelawan calon garwaku. Mula kepeksa aku nguntapake kelawan sedane kakangmu Gendara. Inggih, mboten dados menapa. Mbok menawi sampun kinodrat ing Gusti Koko Prabu Gendara kedah seda kanthi pusaka paduka. Malah kepara kula pasrah jiwa raga kula daladi kula Suman nyuwun pengayoman paduka Raden. Iya to Gendari. Gandeng sira wis pasrah jiwa raga kelawan jeneng ingsun. Mula wektu dina iki sira uga dadi putri boyongan. Kang mangkono sira kelawan adimu Raden Suman bakal tak boyong marang Praja Ngastina bareng sak lakuku. Sendika ngestaken dawuh Raden. Alugoning laguning lekas ulupita limuding kidung. Iki tak waspadake putraku Pandhu kang wis bali Sembada mboyong putri malah ora mung siji kepara mboyong putri ana 3 cacahe. Inggih awit pangestu Paduka Rama Prabu kang putra Pandhu sembadamu pusayembara ing Mandura malah boten namung putri Mandura kewala kalebet putri ing Mandaraka pun Madrim dalah putri ing Plasa Jenar pun Gendari ing sampun kaboyong ing Ngastina. Ya Pandhu pun Rama nekseni lan bab caritane kepriye mungguh anggon bisa nampa kanugrahan Gusti wujud putri telu tinemu mburi. Ya mung ngene, nggih, kados pundi Rama? Nggih, ora jeneng pun Rama bakal gawe gelaning atimu Pandhu babar pisan ora. Ya mung gandeng sira wis sembada mboyong putri telu cacahe kang pranyata bakal dadi jatuh kramamu. Ngene nggih,
Tak suwun sira nyumurupana marang kahanane Kakangmu Drastarata nggih Pandhu. Kakangmu Drastarata kuwi wis sepuh tur dasare Kengaraka kuwi caca netra. Mula pun Rama nyuwun ana lilamu karben salah sawijining ing antarane telu putri boyonganmu kuwi minangka dadi jatuh kramane Kakangmu Drastarata nggih patobat. Gendari ana apa dupe sira midhanget marang pangandikaning Rama Prabu Abiyasa. Teka sira njula ninggalake jroning Pandhapa. Inggih Raden. Namung Paduka kedah pirsa bilih kula menika tresna dhateng Paduka Raden. Kula minangka dados putri boyongan Paduka. Mila kula mboten sagah menawi kadhawan leladi dhateng Kengaraka Drastarata Raden. Gendari, aja samar jroning atimu ora prayoga lamun kahanan iki disumurupi marang Rama Prabu Abiyasa. Saya abot meneh lamun jeneng ingsun dikira nukarta marang dawing Rama Prabu Abiyasa. Gendari ketang tresnaku marang kadang sepuh, mula sira ora kena wangkot. Mengko mungguh sapa kang pinilih ora kena suwala, awit sira wis dadi putri boyongan. Lamun kang pinilih Kunti, aku ora bakal gelo. Sira lan Madrim kang dadi jatuh kramaku. Semono uga lamun kang kapilih iku sira Gendari, sira ora kena mbadal. Awit aku ora tega marang kahanane Kakangku Drastarata Gendari. Mula ayuh karep ninggalana karampungan sira ndak derekke bali marang Pendhapa. Inggih Raden istaken dawuh. Gandeng wis padha nglumpuk ing Pendhapa Ngastina. Mula nggir Drastarata sira kang metu tuwa lan wis ana lilane adimu Pandhu, putri telu iki piliyeng sapa kang pantes minangka dadi jatuh kramamu nggir. Inggih. Ngestaken dawuh. Kene maju nggir. Inggih, maju rene. Iki Drastarata Mara. Menika sinten? Iki Putri Mandura Dewi Kunti. Nyun pangapunten Rama. Kula mboten remen lan tresna kaliyan Kunti awit benjang Kunti menika namung gadah anak 3. Oh ngono. Inggih. Ya ora dadi apa. Kene Madrim maju kene. Oh inggih. Ngestaken dawuh. Iki Drastarata, iki Madrim putri saking Mandaraka. Saya malih Rama, kula saya mboten tresna. Awit benjang Madrim iku anakipun namung kalih Rama. Oh ngono. Inggih. Oh ya wis. Wis Madrim. Kampung Kasan iki maju nggih. Iki putri saka ing Plasa Jenar. Drastarata nggih. Menika Rama, menika ingkang kula pilih
Awit Gendari menika ing binjangipun hanggadhahi putra 100 Rama. Weh adalah. Tadyatur miturut manut sumarah maring Gusti. Ya Ngger Drestarata, mula sineksen jagat saisine wektu dina iki wis pinesti Gendari dadi jatuh kramaning anakku Drestarata. Kunti lan Madrim dadi jatuh kramaning anakku Pandhu. Sineksen jagat saisine. Yai Pandhu pun kakang banget ngaturake panuwun semono leganing atimu. Ing ngatasé sira kang antuk boyongan putri tetela sira Yai ora awel tak suwun salah siji. Matur nuwun dene si Adi wis ngrabekne pun kakang Yodi. Yo kang mangkono sira Pandhu lan Drestarata ndak lilani manjing ing paperman Ngger. Pandhu banget olehmu gawe siri ing atiku. Aku trima dadi bojone Raden Drestarata. Aku trima nanging bumi langit padha neksenana sumpahku. Besok tedak turunku dadi satru bebuyutan kelawan turune Pandhu. Oh putraku Ngger, Gendari kok apik temen ucapmu. Ya aku minangka dadi paseksen. Aku nyuwun lan tak pepuji. Nadyan mandi upataning Gendari, nanging sapa kang miwiti ala ing kono bakalan tok pengadilaning Gusti. Barang ngamuk marang Praja Ngastina sapa? Prabu Mandraspati naring-ring tawang gumiwang. Duwe karep apa? Njaluk kunti saka tangane Pandhu iki tandhawana. Waduh. Wah, bose sedoy. War melu sapa iku? Wah, golek juragan liya wae.
Bandara Raden Widura. Sampun nuwun Bandayuda Gus. Monggo sesarengan nunjuk syukur wonten ing ngersani Gusti kang nyipta jagat. Awit sampun kasembadan keng Raka Raden Pandhu hambayong putri kekalih nenggih Dewi Kunti saha Dewi Madrim. Tan kantun keng Raka Drastarata ugi sampun kasembadan Anjatu Karami putri Plasa Jenar nenggih Dewi Gendari. Mugi lelampan menika saged anyembuh dhateng temanten kekalih ingkang sampun kawiwaha. Nenggih Kang Mas Darminto ingkang sampun Anjatu Karami dhateng Mbak Ayurini Nur Khalifah. Mugi kekalihipun pikantuk wahyu jodho lan enggal pikantuk tangsuling katresnan awujud siwi. Kunjuk Bapa Sarna ingkang amangku gati saha warga Gung ing Duwel Rejasa Nganjuk ngriki. Kula minangka panutuping ngatur kula sak kanca ngurmaosi kathah kekirangan saha kalepatan. Mila pun Semar sakala nyuwun gunging samudra pangarsami. Wonten lepatipun dhateng Bapa Sarna pun Semar nyuwun gunging samudra pangarsami lan monggo kita ndedonga mugi bangsa kita Nusmantara enggal kaberat saking sakwarnining pacoban ingkang tumempuh lan kita kedah sesanti sepisan merdika salaminya akhirul kalam wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.